Cacing tanah kon garono wong loro iki ora greges ngono untuk kon kira cacing tanah. Oh niku. Wis rono. Jangkrik, kayak duit, sawat bantang. Habis kudu greges. Untuk loro pisan. Apa iki? Loro untu biasa sing ngene iki lho, sang greges loro untu wong kan sing krungu. Mese. Jadi santapan cacing tanah. Untuk loro iki sopo? Sing ngamen iku sopo lah sih. Wis untuk loro ngene ngamen kaya pisan. Prai. Ono tuh loro ngene ngamen lagu kaya pisan ngono. Sopo lawan iku? Prai. Jadi santapan cacing tanah. Ini bangkai tak bernyawa. Oh. Coba berke. Prai untuk loro iki lho. Sopo lah ngene wong iki yo. Jadi santapan cacing tanah. Gablek ya aneh. Kok tak sawat dumpal lagi tambahan. Karena wong tuh loro iki harus tuh loro greges iki. Nyanyi lagu sebujur banget dong kan wong kok ayo opo kon iki. Dari santapan cacing tanah. Ini bangkai tak bernyawa. Oh. Arek makan tutur kan wong loro tuh greges iki sabut temen iki. Lho, masa. Cacing tanah kon garono wong loro iki ora greges ngono untuk kon kira cacing tanah. Oh niku. Wis rono. Jangkrik, kayak duit, sawat bantang. Waduh, bisa. Wis. Bunyi katanya ono ngamen iki. Lek, ngamen lek. Ang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa aku. Sapa maneh iki rek masalah. Ngomong kating ngelar awak gawe awak iki ono wis gawe awake dhewe enakno. Lah kok iki ono ae. Dobel orang ini guna rampang ini lagi ya. Wah, neng matamu garu ah. Ono wong loro kon tambah ya guyu. Ketok nuntumu ah. Masyaallah. Kayak kene enak apa kayak iso mari ngono. Ngamen kok cepet bola balik. Kapan aku iso istirahat ngene iki lho.
Assalamualaikum. Le, sumbangan le. Assalamualaikum. Le, sumbangan le. Le, sumbangan. Sopo mana bengok-bengok ini cocok ini. Le, sumbangan le. Pajeriku wae majekno le, mene le. Sumbangan le. Le, sumbangan le. Aku tuku ino pamane le. Sumbangan le. Le, sumbangan le. Ngawa majekno iki le. Sumbangan gak ngerti apa wong bro kayak ngene iki sing sumbangan iki lho. Tayo apa sumbangan iki? Kayak awak iki. Le, suwe lepan kule, kamu tempat kule. Le, sumbangan. Iki sumbangan apa meneh iki sing anu iki? Kalau nama greget to ngene iki untuk kok ngene sumbangan. Sumbangan le, aku majek Pak Jero le. Penuh di Pak Jero lho aku sikil ae sik kabeh kok ngene iki kan njak sumbangan barang. Wah, enggak kok diblas ngene kok. Wah, wis. Wis wis. Dikudono wong ngamen pindho. Saiki mang dikudono wong jaluk lowongake iki duwe gablek ya tuku obat loro untu wae. Gak ono ngene dadak ono. Bukaan aja kita ulang ini. Cak Patri. Assalamualaikum. Cak Patri, ayo ngopi Cak Patri. Cak Patri. Nandi mau ini. Patri. Mas apa meneh kok nyuruh salam iku? Patri. Lho ya. Apa meneh gak aku pusing ini. Kowe gak sing nambani. Karena di dulu tambah. Pusing aku ini banget.